budal riyen nggih. Loh, mboten sarapan riyen. Kula sampun telat niki. Ya wis, sarapan energen wae ya. Keng nopo kedah energen? Amarga energen minangka sulih kanggo sarapan sing gampang dicawisake lan sugih serat, uga ngemot kalsium, folat, lan nutrisi sing bisa dadi energi kanggo sampeyan sekolah. Wah, enak Bu. Ditelasno nggih. Energen, sarapan gampang, kebak nutrisi.